cok. Cuma si ramati kok no diunggah-unggah terus sok. Aku sentak. Pindah sentak. Kuat. Kok tahu roh lu. Tahu roh. Thank you.
main carrier. Main carrier. Karo para. Yang dhewe nang mana? Karijo, karo Yogi. Karijo karo Yogi. Lah, ora karo Karijo. Kadang cocok, kadang ora. Pak Alek. Thank you.
Ben iso langsung. Nah, yo lek ana loro wes. Thank you.
lawan ini ya. Terus kalah kok, masih kalah terus. Baru menang wakil.